Cendak ijijo. Ye, masuk ana jeruan senggalu. Ye, semale woro-woro tanggalipun 31 Agustus. Kaki jemaat ayo monggo sami tumplek-blek rawuh wonten dalem Abah Haji Mutawar wonten dalem babat Bulu Margi Lamongan nggih. Semale tanggal 31 bulan Agustus sami tumplek-blek wonten dalem Abah Mutawar. Nggih, boten ketinggalan. Tanggal 19 bulan 9 wonten bangsa Wetan Mangati Gresik. Tanggal 30 bulan 10 dalem Bapak Kanan. Kalau Kambangan Imbang Lamongan nggih, kathah nggih datanipun miting siarno. Berangkat. Ya Dik, tawa iwus teko Mas aku kelak bisa. jama pak lungguh Wes Dik kenal. matku cendaki tiadep dewe-dewe ya tawa tiombe bebarengan guyune laka-laka agawe maremi sana nanging aja lali karo kula wargane Kae lo Dik tua wis teko kae lo Dik. Mapan lungguh madhep karo silong candake diedhep dhewe-dhewe yen to wae diombe barengan wae padha dipangan kita ambule pancanyata pinuju ngombe toa guyuning laka-laka agawe maremeng sana nanging aja lali marago keluarga hati Jojo kedengi wewean yang mas yang nandur wijen neng pinggir kali jare bojo mas mong ya Dik etoan alwo urip ijin ora loro ati ijo-ijo godhonge karo godhokaro marambat ning kali
tenan. kulon kali Ya Cek. sing ngetan yo kali Lah terus yo mas terus yo piye? arep nyebrang ora ana ngewate Tak sabrano ya Cek ya. sing ngetan gemati sing kulon gemati Pak Tri Ya. bareng ditimbang-timbang lho kok seh ana liyane tak ijo-ijo Cak Sukri Ya Cak. lambene bucare Bucare Cak. nek menyang Blitar mampir ning Sumber Arum duwe bojo Dede aja lirak-lirik nek konangan Kaji Muntohar dijak mampir no ngerum dapak seneng